Ya ngono apa piye? Apa kira-kira Baladewa ki kepengin nyawang adi-adiku Darukun aku kleru. Aku kleru ngono apa piye? Upama tok klerokke cetha yen kowe suwijining yaksa sing wis pinger kiblatmu. Kowe ora ngerti marang karukunan, kowe ora ngerti marang katentreman sing tok oyak. Nggonmu kepengin entuk derajat pangkat sarana kowe ancek-ancek marang jenenge Nata Mandura Prabu Baladewa. Yen pancen kowe sago materi para Pandhawa, yen pancen kowe sago materi anak-anak Pandhawa gage tak sawang. Kowe ora iso materi Pandhawa, ora iso materi anak-anak Pandhawa, tak goleki, tak longgo nenggala cocotmu parat kowe. Pripun Kakang Durna urung-urung kok gawe masalah. Gorodana ki pancen sok aneh-aneh kok senengane. Kowe iki tak dhawuhi menawa supaya nampa timbalane anak Prabu Duryudana ki nek didhawuhi terus sendika ngono wae kok dadak ngrembug glugu barang. Glugu ngembleki cengalmu ki apa piye? Mboten kula namung matur menapa wontenipun Bapa Peneban. Prabu Baladewa menika sayekti lair wonten Ngastina nanging batin wonten Pandhawa. Perkara anak Prabu Baladewa kuwi pambegane kaya ngono iku ora sambok rembug. Kowe ora ngerti to? Anak Prabu Baladewa ki pambegane piyaine dosa kau. Yen kena rembug sithik wae kecocok atine banjur duka-duka kaya ngono kae. Mengko yen wis duka kaya ngono kae, sing diluputke ora meng kowe, ning aku. Aku mesti diancam. Ketoke niki wau nggih pun ngoten niku. Teng mburi niki wau sadurunge maju pun ngunekke Gorodana menika pendhita buta ya telek anake murite pendhita ya dapur kaya ngono kok jejeki karo mlaku ngenten niku. Tenane, Dik? Nggih. Samane medan-medani kula. Weh, mbok kula ora tau goro. Kula niku wong tuwa nek goro dosa. Wah, sampean kok ngerti dosa. Samane ora tau percaya karo dosa kok. Yakin muni ngoten niku. Oh, ngandel ora Gorodana kuwi senengane kaya ngono kok. Yen pancen apa sing dadi gunemamu bener, malah kepara dina iki. Yen pancen Koko Prabu kuwi ora lair batin ana negara Ngastina, Gorodana. Sapa wae sing ora lair batin karo Duryudana wajib mbok bondo tangane mbok krincung sikile. Menawi mekaten menapa dipun lilani kula ugi badhe ngrangket Prabu Baladewa yen Koko Prabu lair ning Ngastina batin ning Pandhawa tegese kuwi wonge Pandhawa kuwi mata pitayaning Pandhawa wajib mbok rangket. Lah dalah iki nai ngaten nyuwun pamit bidhal kula bincang.
Astina Maha Prabu Duryudana Jiling pangandika dhuharining sun sun Werkudara den kapareng Ilahing Wilahing Awigna Mastu Pranama Sidhem Awigna Mastu Sirat mrewang jagat karana sirantandha kawisesaning bisana Sono sinawung lang mula pestu Mas Tandur lampahe Buddha jinantur tutur Katila tula tulat milap den paradya minursita upama praniskara karo Nidya timing jaman purwa Pinati dameng lalata manggeta kapasan ing gebita tanmun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggunggung sang Murwengkata sebebyar dumadining wayang purwa Parakaning kondoli narik runtuting basa dongeng gunung empusu rasa yen narasaya karaos mulat jare rohang rasa wani pruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilukaca jarwe wis nakup caing carita lo becik wis gemelar jroning pakliran yaiku sejati namriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darum Yang Kartika pinuba kodrating kawasa sahari ratri hangidri bawana purwa tekeng dusina gilir kemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya japating kerembyak dadya padhanging kutu-kutu walang atoga buron wono miyang brandaya dadya pranakan tanpa wicalat padhang trawangan senari Sanghyang Rawi ingkang asam rebawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing hangrene wukir abang merngangah lamun kaeksi ayahan dilata bumi saya dangu sumunu Sanghyang Arka katon sebelah kanan kiri ngabang esmu jenar kaparbawan sari Sanghyang Basanta tandang dawa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kenemelan gendanu kasir ing prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangu selaing kawula dasih dene rasa upaya buga ngarep tegal sawahi anglus lur tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane samaneh ana pirembagan Samarawangi Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil kados narik jagat wis katon meluk dening kiblat papat lor kidul wetan kulon sunari jagat kang samrebut yada rebut teja rebut kekuwung parandene datan ingkang madani kekuwunging praja ing Astina ya ing Gajahhoya ya ing Liman Benawi ya minastan negari ing Kuru Jagala Nadan pun garis atus tanam untuk kali 1000 tanjang ketiga
karana negari Ngastina dumadi saking puluh-puluh bebanjaran. Singasapan toya benawi tinampi ombak samudra birawang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapantok uruting Cakrawala, wane-wane cakring wisik. Samene kineping jorang corong kinempung guwa sirung, kinarya susuing peksi lawet miang sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sajena jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir. Tanem tuwuh ngrembuyung ngruyu-ruyu karang kitri. Ruwi-ruwi lopro pampundha bumi subur, pasiten mawur. Sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung kebanjangan ngarang sang langit. Lenggak-lenggok lampahing tuwing mijil saking sendang-sendang. Wening tirtane iline pinara-para palene tinampi wadhuk benendung-bendung. Kinarya hangeleni sawah miang pategalaning Narakisma. Awakala pangolahing tetanen bebasan tan ana bumi sajengkang kang sela. Sadaya tiranduran taratuwa kang ora kapi tandya badari sri aglaring pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi. Patogane nunggu pawijing ngrembuyung gegodhongane ambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung. Sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya pitiwin sang Rembaka lamun siang aglari mangonan lamun wanci serap surya samya mulih marang kandhange dhewe-dhewe datenana carane kandhang nganggonan sing palang labet tebih saking tindak Durjana Cuti samya sayuk saeka kaptya karo huring usa bangsa tuwin negari Ngastina wanaga ngimbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari run tumurun trah tumerah sadya dadi regu-reganing lingkungan langkung-langkung lampun tinaliti. Jamna samur-sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsa sinangsaya tebing wada winada. Anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jati ing jejiban ing mini jitema wujud manunggaling cipta rasa karsa hambabar karya. Kenging birasake negari Ngastina leka semana ngancik marang jaman kencana panjang punjung pasir pawukir woh jinawi gembah ripah karta tata turaharja dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukusi turta ado kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinanta wau ing asta pesaraning adil praja Ngastina menang ngucapna dosa namaning Sanata dasaraning 10 nama wis mestani dijeluk Sanata Prabu Duryudana, ya Prabu Suyudana, ya Sang Jaka Pitana, ya Jaya Pitana, ya Gendari Suta, ya Sang Dastratmaja, ya Sang Tripamangsah, ya Kurawa Indra, ya Sang Gurupadi, ya Sanata Prabu Gandarya. Nyata lamunan Indraguna ngaguna tan kendhak gunaning jalma luhur datan kulung kaliyan depan kasoring sesami. Yen to ginung ya wring jajan luhuring keprabon. Sadalu mangke tena pedhot pinunggal kang kawicarita. Risajaka satu keparang lenggah madaning dampar. Ora mantra-mantra sipating Ubatara, Yayah Sang Hyang Bathara Kuwera diwaning kesugihan nang Jawantah. Pawanggeng pasibaning Prawadyabala. Yayah ora ping samudra ing dedaratan. Wiwadatan kantun sangganing para anung-anung retungguling praja Ngastina. Ingkang sampun kepareng nyerpepeh pindha sata metarangan. Suku janggut teken dodo mabukuh susilastawa. Menika to warnane sang nindya mantri muka warsaning praja. Adedaleming palasa jenar Rekena Patih Harya Sengguni, ya Harya Suman, ya Trigantalwati. Nadan sampun kladaya yuswa kembang para Jambulwanen. Panardene pirandene pinarsa minangka dadi batal wakiling Sang Nata. Kronjong Gaya Wasis Pranata tata rakiting negari Ngastina. Rekena Patih Harya Sengguni mengkeraken nujum paran para praja Ngastina. Adedaleming Soka Panca ya ing Soka 5. Peparap dah nyewang Druna ya Sang Kumbayana. Pandhita buntas kawrisi dipaningahi sabarang pangandikane dadi turta kasusreng manca praja. Mila datama lamun dados guruning Sang Hyang Parasata Kurawa. Pamungkasing pasiban kadang nuta satra ing tirta tinaraden Harya Kartamarma. Winging ngandher mblabar
Sanggan ingkang sami nggantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datang posolo laben kadang mursibo ing alun-alun hambludak gendera rontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayai munting mongso labu baing megarap pintu jamur barat mongso rendeng tumbahe ngrangep ya jati ngarange mongso ketiga sanjaya ning pacak suci jinajaran wajah sing bedamel parandining mangkep tidem permanem tanos bawaning walang alisik nadan gegodhongan tal ngobah samirana datal mampah kabar somong swaraning mandi gending gemblak keromasan tas keparangan rambut karti sowang-sowang bating sareng gling imbal ganjol mandaraga wayan pengsinggo ing moyang pacak suci Narasari marasari seneng jroning pasewakan kocap nalika semanten kawis ngarawipun Nata Agung ing Mandura Prabu Baladewa sigra minggah Datulaya mancat Pancaniti Gya Gapyuk rerangkulan kelawan ingkang rayi Ngastina sigra lenggah jajar nyarengi bendi munya mangungkung Brisanata Samedhar pangandikan kumangono jering pangandika Sanata ing Ngastina Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lesan
kumenyar Sritenon ning pasewakan busana maneka warna Pak Puspeteng Udyono Miang Pancrah Sarwarukma Ranggeng Manik Nara Narawata Bobro Prabanyo kang sumerat kenyaring tejo leliwaran lerke laje sireng dadet wimbo kekanda mrek ingin katiuping maruta maruta mando om
sabaran mangambar kongas leng-leng gati ning kang awan sapa Nikeng Astina samantara tekeng Tegal Kurunarya Yawa Kresna laku Sireng Prasurama miangkan wacan Rasi Paman Mandira wiji wenten ngajengan Mandira Paman Plasa Jenar kawula nun nggih anak Prabu sakalangkung gurawalan panampinipun ing abdi kepatihan sareng kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindaran Salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumite Racaruk Maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir kewanter sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina Paman Plasa Jenar nggih kadiparan anggen si paman ingsun percaya minangka dadi badal wagiling sun Maranata tata rakiting negari Ngastina Paman Patih Harya Sengguni nyawa-nyawa jimat kula anak Prabu sesemban kula menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kaptyakar luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina medhahipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kematian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kula nun nggih paman dadosaken bombong raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggene lenggah Paman Plasa Jenar kawula nun inggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sandha pepodo paduka anak Prabu kula tampi dawa sami-sami Paman Plasa Jenar mugi kasekecak anggen jengandika lenggah Bawa Durna Bapa ing Sukalima sarawujan paduka Bapa Durna ingkang putra ing Ngastina ngaturaken karaharjan rawuh paduka Bapa Durna ing Sukalima Bapa Penembahan Durna ing Sukalima Bapa Begawan Durna Asta Kuswala sila bertobat swalu gimbal sumarante hawala lha nggih ger tansah pinangan kawidadan ring sambikala swanipun ing Bapa ing Sukalima manggiya widada niskala sowan kula namung kepareng kula ngaturaken pudi astawanipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina nger anak Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecak anggen jengandika lenggah Bapa Prembantuna kula nan sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing Bapa ing Sukalima nger apa dene sira Dimas Kartomarma
prayoga nunggone si adi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo. Lho Diwaji. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Kartomarmo namung drelan sak sampunipun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing abdi kunjuk Sandapada Paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sesembahan kula. Ndak tampa si adi atur sembah. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan paring pangestu paduka amamahana kabagyaning gesang kula sinuwun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh jeng andika Kanjeng Koko Prabu Baladewa wonten ing Praja Ngastina ingkang rayipun Duryudana ngaturaken pasegan panakrami kunjuk Sandapada Paduka Koko Prabu Baladewa sesembahan kula Koko Prabu Mandura. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu kala. Yai. Sampun kula tampi asung pambagenipun Yai Prabu ingin tumanduk dhateng Raka ing Mandura. Saha sawanipun ing Raka tansah pinaringaning kawidadan. Liring sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda Durga Pendak Kalasirna. Namung pareng ing Raka ing Mandura ngaturaken pudyastawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu ing Ngastina. Kula tampi karya bombong raos manah Koko Prabu mboten langkung kasekecak nun anggen jengan dika lenggah. Yai sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing Raka ing Mandura dinten sak mangke menika wonten ing Datulaya Purayagung negari Ngastina. Saestu adamel gugup raos manahipun ingkang putra ing Ngastina inggih pun Duryudana. Koko Prabu dene rawuh paduka ingkang sengkan datan pepoyan upami alih tutusan gandhek sak kembaran ageng utusan Ayaka kula nedya ngarake tata upacara ning kaprajan tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Baladewa. Yai kula wonten timbalan ingkang dawuh radi ganjil sabdanipun Yai Prabu ing Ngastina. Sasamunipun ing Raka ing Mandura tampi timbalanipun paduka Yai Prabu paring dawuh bilih sawanipun ing Raka ing Mandura sengkan ingkang datan pepoyan. Nyuwun pangapunten. Dinten sak mangke menika dinten ing sampun katetepaken lumantar nawala ingkang sampun kula tampi. Sasamunipun ing Raka nyurasa tulis ingkang mapan wonten sak lebeting nawala bilih kelenggan sak mangke ingkang Raka tinimbalan sowan wonten negari Ngastina. Mboten ateges kula menika nyupekaken dhateng paduka Yai Prabu menika babar pisan mboten. Namung miturut nawala ingkang sampun kula tampi dinten sak mangke menika dinten ingkang Raka tinimbalan sowan wonten negari Ngastina. Malah mboten nama ingkang Raka sowan ingkang datan pepoyan. Estunipun malah kula badhe cumadung dawuh wonten wigatos menapa dening paduka Yai Prabu nimbali dhateng sowanipun ing Raka ing Mandura. Kaselak lan kumaca lunata ing raos daya-daya kula mangertosi wigatos sing pasewakan tuwin pirembagan padaning Datulaya ngantos kadhi kula gelak lampah kula daya-daya prapting ing kajangka. Yai gandeng samangke sampun kepareng ing Raka sowan wonten negari Ngastina tumunten kula nedya nganglungaken jangga elingaken karna mastuti sabda tama paduka Yai Prabu badhe wonten dawuh menapa dene badhe wonten kewajiban menapa ing badhe kaparingaken dhateng Raka ing Mandura. Kula nedya nganglungaken jangga nelingaken karna midhangetaken sabda tama paduka Yai Prabu ing Ngastina. Yai Prabu Duryudana hanjrah ingkang Pusritarum kasliring samirana mrih sekar kadung ngajeng
Maweraras renaning driya sewu-sewu kalepatanipun inggem Rayi Tadah Wadana Koko Prabu ngantos kula kalebyan dhateng menapa ing sampun kula lampahi ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Lah dalah Yayi gandeng sampun kemutan dumunten paduka Yayi Prabu sampun nemut bilih kalenggan sak mangke menika sowanipun ing raka ing Mandura tinimbalan paduka Yayi Prabu malah sak mangke daya-daya kula ngamuningani menapa sababipun dene paduka Yayi Amiji dhateng wiswanipun ing raka ing Mandura. Koko Prabu wonten dawuh wale-wale menapa rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu menika namung badhe kula ajak tuwin kula kanthi ngrembak perkawis kawontenan ingkang rayi pun Duryudana. Kula menika dados Nalindra Jayeng Bawana, kula menika dados Nalindra sasat jagat menika tanpa timbang. Sinten ingkang ngembari dhateng pangawaosipun Duryudana, kula kinten boten wonten negari Jembar jajane. Kula menika ratu ingkang saged sinebat Sugih Bondo lan Sugih Bandu. Sugih Bondo tegese kula menika ngukup Brana Pijes. Sugih Bandu kula menika Nalindra ingkang Abebala Raja. Mila boten nama aneh menawi jagat menika ngantos kebrebegen kalian ngumandangipun ingkang rayi Ngastina pun Duryudana. Namung ewa semanten kamukten derajat pangkat lan kadonyan ingkang sinanding dening pun Duryudana menika boten andadosaken tentrem lair lan batos kula. Kenging menapa kula saged matur mekaten, nadyan lair kula menika ayem, nadyan lair kula menika dados Nalindra, tuwin kula menika nggadahi kesugihan ingkang seprapat jagat embanipun. Nanging jebul pinanggihipun kabagyaning lair menika boten temtu ngraosaken kabagyaning batin. Lair kula tentrem, lair kula kebak ing kabagyan, nanging batin kula durga ngongsongso. Ati kula tansah nggadahi raos was kuwatir lan sumelang. Nyuwun pangapunten. Menawi wonten miyos sing pangandika paduka ing mekaten menika kala wau menawi dipun keparengaken menapa ta sababipun jernyatanipun samukawis sing mboten kekirangan sumanding paduka Yayi Prabu Ngastina ewa semanten wanter sabdanipun Yayi Prabu bilih paring dawuh mboten nate ngraosaken kabagyaning batos penggali panjenengan Yayi Prabu tansah nggadahi raos kuwatir durga ngongsongso menika ingkang dados sabab menapa menawi kepareng ingkang raka nedya cumadeng dawuh Koko Prabu sajagat rat pramudita menika mboten wonten ingkang damel kuwatir raos ing manah kula kejawi namung kadang-kadang kula piyambak mboten sanes kadang-kadang kula para Pandhawa. Para Pandhawa ingkang dadosaken manah kula mboten tentrem, Pandhawa ingkang dadosaken manah kula mboten ayem, tuwin mboten jenjem. Mila sedaya sampun mestani yen to Pandhawa menika sederek kula, nanging tumrap kula Pandhawa menika satru mungging cangklakan. Mboten lega menawi raos sing manah kula menawi dereng nyawang Pandhawa ngatang-ngatang dadi bathang. Mila madaning pasewakan menika Kanjeng Koko Prabu kula kanthi rawuh wonten negari Ngastina namung badhe kula suwuniga pertikel kados pundi supados manah kula menika ayem kanthi sarana kula nyumurupi pejahing para Pandhawa menika dadosaken manah kula ayem jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Nggara.
Lah dalah nuwun sewu Yai. Nuwun sewu ingkang ageng pangapunten Paduka Yai Prabu Tumaping Ngraka ing Mandura. Menawi Yai Prabu paring dawuh nimbali sowanipun ing Ngraka ing Mandura. Kadhawan sowan wonten negari Ngastina menika namung badhe kakanthi supados sakmangke Yai Prabu ngrembak perkawis para Pandhawa. Agengipun ngrembak pejaing para Pandhawa. Nyuwun pangapunten. Menawi babakan panjenengan Yai Prabu ngrembak perkawis pejaingipun para Pandhawa, kula mboten badhe tumut-tumut. Kula mboten badhe melu-melu perkawis menika. Sababipun menapa? Yai, kula menika tiyang sepuh. Yai Prabu sak kadang-kadang kula menika kadang kula, Pandhawa menika kadang kula. Kula menika angajab rinten panteraning dalu kula menika nyumurupana. Rayi-rayi kula menika sami atut runtut rukun tentrem gesang bebrayan wonten ing jagat. Kula menika tansah ndrewili donganipun ing Ngraka ing Mandura kunjuk ngersanipun Gusti mugi paring palimarma dhateng sangganing para Kurawa menapa dene para Pandhawa sageta gesang rukun. Menika lair batos kula lampahi saben dinten. Mila menawi Yai Prabu sakmangke ngajab sawanipun ing Ngraka ing Mandura supados kakanthi ngrembak perkawis pejaipun para Pandhawa nyuwun pangapunten. Kula mboten saged atur waluyan menapa-menapa. Lan kula mboten saged matur menapa-menapa wontenipun namung dederek kersa paduka. Namung nyuwun pangapunten. Jejeripun Baladewa menika wong tuwa. Wong tuwa menika tembungipun metu-metu wis nggawa yen rembugan ya sing apik. Yen rembugan ya sarwa sing bener aja nganti gawe kapitunah ning liyan. Saenipun perkawis ngrembak pejaipun para Pandhawa dipun cupet semanten kemawon. Dipun cupet semanten kemawon. Yai. Pandhawa menika tasih kadang panjenengan piyambak. Pandhawa menika tasih kadangipun Yai Prabu Duryudana sami-sami turas Begawan Wiyasa ing Saptawarga. Menika tasih tunggil kulit adaging kaliyan sangganing para Sata Kurawa. Lajeng kula nuwun sewu. Menawi Yai Prabu menika saged kasembatan mejahi para Pandhawa menika nuwun sewu. Ingkang dipun kukup menapanipun kula badhe nyuwun priksa. Menawi Yai Prabu saged mejahi para Pandhawa menika ngukup kemenangan menika lajeng kabagyaning batos Paduka Yai Prabu menika ngraosaken menapa? Wonten ingkang kula raosaken. Kula lenggah dampar ke Prabu Negari Ngastina menika mboten badhe wonten ingkang angucik, mboten badhe wonten ingkang bebeda. Kula lenggah dampar negari Ngastina, Ngastina dadi kukupane Duryudana. Kamukten Ngastina badhe runtumurun dhateng turus-turasipun Duryudana. Dados perkawis saking Paduka Gedhing kaliyan para Pandhawa menika namung rembah babagan kamukten negari Ngastina. Nggih, kasinggihan mekaten Yai. Ngastina menika jembaripun sak yojana persagi. Ngastina menika mboten wonten ingkang nandingi ya jajane, ya jembare negara menika sedaya sami ngakeni. Negari sak jagat menika mboten wonten ingkang timbang sak traju sak bobot kaliyan negari Ngastina. Upamiya Ngastina menika dipun palih dados kalih. Ingkang sepalih kinarya mukti Yai Prabu sak kadang-kadhean. Ingkang sepalih kinarya mukti para kadang-kadang Paduka para Pandhawa menika mangke badhe pikantuk katentreman. Tegesipun Pandhawa badhe nampi Paduka Yai Prabu badhe nampi ing wekasan Pandhawa lan Kurawa sami-sami mukti awibawa Nyakrawati wonten negari Ngastina. Mboten badhe wonten dardah tumrap turasing Begawan Wiyasa menika menawi kula ikhlas menika menawi kula lila nyatanipun aja kok separuh nadyan sakpro sekawan aja kok sakpro papat sakpro 8 sakpro 16 sakpro 32 sedumuk bathuk senyari bumi Pandhawa isa ngejeki negara Ngastina lamun wis gumlundhung mestakane Duryudana. Mila menawi Paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh supados sakmangke kula mukti sesarengan wonten negari Ngastina, Pandhawa sepalih, Kurawa sepalih menika boten badhe wonten paripurnanipun lan boten badhe wonten kerampunganipun sabab kula boten badhe ikhlas nyaosaken negari Ngastina dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Menawi tela mekaten ateges Yai Prabu menika cukeng. Yai Prabu Duryudana cukeng kekahi negari Ngastina, mongko sakmangke tan wandhe Pandhawa adreng. Ing antawisipun cukeng kaliyan adreng menika mangke wonten pundi purukipun kejawi amung dados daredah. Menawi ngantos daredah sami-sami turas Begawan Wiyasa sami panca bakah rebat kamukten nuwun sewu Yai.
Mboten perkawis menang lan kalahe menika sinten menika mboten perkara menika. Namung kados menapa raosanipun para tiyang ingkang boten remen dhateng Kurawa lan Pandhawa sami ngraosi padha-padha turasing Begawan Wiyasa, putune Begawan Wiyasa ing satuwarga padha regejekan namung rebat kamukte negari Ngastina. Padha regejekan namung rebut derajat lan pangkat menika menapa boten nami nglingsemi. Nggih. Jawira Trimenggali. Menika menapa boten nami nglingsemi. Nuwun sewu nggih. Kepareng abdi kepatihan sumelatur Paman Haryo kados pundi? Pirembagan madyaning masewakan menika sareng kula petang-petang duwin kula taliti jebul lerekipun namung anggen paduka kuwatir sarta sumelang menawi sak mangke mangsa-mangsa Pandhawa menika badhe ngucik ke Praboning Ngastina kasinggan mekaten. Mila angkah kula Pandhawa aja nganti urip kesuwen ana ing alam padang. Pandhawa kudu dicepet umure. Pandhawa kudu mati sadurunge tumapak perang gedhe Bratayuda. Menawi kelamban mekaten nuwun sewu. Tanwandi ingkang putra ing Ngastina anggenipun lenggah dampar badhe ngraosaken kabagyaning lair tuwin batos kula. Mboten wonten ingkang ngucik ke Praboning Ngastina. Nuwun sewu. Menawi jenengan ndika anak Prabu menika badhe mejahi para Pandhawa. Monggo nyatanipun jenengan ndika anak Prabu menika sampun wungsal wangsul damel karti sampeka pejahing para Pandhawa kaliyan ingkang bapa ing kepatihan sepisan kemawon dereng wonten ingkang saged kasembadan. Contonipun nalika Bratasena dipun racun dipun lebetaken wonten ing Sumarupas pengangkah Bratasena pejah nanging nyatanipun ugi mboten pejah malah Bratasena pikantuk wahyu tirta rasa kundha. Menika sepisan angka kalih nalika Bratasena dipun loropaken wonten ing Wanamarta supados babat Wanamarta. Wanamarta papaning jim setan priprayangan supados Bratasena pejah ewadene ora mati ning malah mukti. Wonten malih panunggalanipun nalika dipun dawuh supados ngupaya tirta pawitra mahning suci minggah gunung Candramuka wonten ing wana Tikbrasara. Sinten ingkang wantun mlebet wana Tikbrasara? Mboten wonten. Ning nyatane Bratasena pikantuk kayugung susu ingkang tuwin tirta pawitra mahening suci. Wungsal wangsul kula lan panjenengan damel karti sampeka pejahing para Pandhawa. Malah langkung-langkung menawi panjenengan kemutan duk nalika wonten lampahan bale sigala-gala wonten ing kitha Pramanakati wonten ing Waranawata. Menawi dipun nalar cara kamanungsan Pandhawa temtu pejah awit kobong wonten telenging bale Palerman. Ewadene Pandhawa saged oncat saking bebaya geni menika ateges nuwun sewu lho nggih Pandhawa menika menawi dipun jangka pejahipun angelipun badhe jangka pejahipun para Pandhawa nanging sak boten-botenipun kula lan paman kedah budidaya. Lah menika wonten atur pamrayogi kados pundi? Samenika ngaten. Pandhawa menika wiwit alit dipun suwitakaken kalian Begawan Durna. Monggo saking petangan kula anggenipun srawung kalian Kakang Durna menika Pandhawa sampun tetaunan, malah sedaya sami ngertos nek Pandhawa menika siswaning Begawan Durna. Kula kinten piyayi wonten ing mriki ingkang sami lenggah menika wonten ing pasewakan menika janjanipun ngertos pengapesaning para Pandhawa ning emoh matur, emoh munjuk atur ngersa jengandika anak Prabu mung merga dheweke ngoncati pakaryan wedi nek mengko diwenehi panguwasa sarta Purbawasesa mateni para Pandhawa. Nuwun sewu. Menawi mboten selak batosipun kula kinten Kakang Durna ngertos pengapesanipun para Pandhawa. Mila bab panjenengan badhe mejahi para Pandhawa menika saking pamrayoginipun ingkang bapa ing kepatihan kapasrahna kaliyan Kakang Penemban Durna. Jagat Dewa Bathara. Bapa Durna, jagat Dewa Bathara. Bapa Durna, wonten dawuh, Ger? Kenging menapa sajak kaget penggalipun. Oh inggih. Nedeng kemawon midhangetaken sabdanipun para priyagong sami lenggah wonten ing Datra ya mrika. Sasamunipun ngaten ajeng wonten pangandika saking Adipati Harya Sengguni semunipun manah kula radi gumregel. Gumregel kados pundi? Inggih anggenipun paring dawuh.
Adi Harya Pati Sengkuni menika bilih Pandhawa menika siswa kula. Tumunten kula badhe kampasrahan pejahipun para Pandhawa. Nuwun sewu Kakang, ning rak apa sing tak aturke iki bener Dik Patih. Bener ning kowe iki nyilakake kancamu dhewe. Lho kok nyilakake kancamu dhewe? Nuwun sewu, Dik. Kula menika pendhita, kula menika brahmana. Kula menika guru. Guru niku ana jarwa dasake iso digugu lan ditiru. Nggih. Pandhawa menika siswa kula, Kurawa menika siswa kula. Apa to sababe? Pendak-pendak ngrembug manten-manteni para Pandhawa. Kula ora tau usul. Kula ora tau interupsi. Nggih. Merga kula moh nek dinahi pakaryan mateni para Pandhawa kejaba nek Durna kuwi diwenehi pakaryan bedah negara, mboyong putri Banda Ratu. Pundi papanipun ing kedadipun bedah dening anak Prabu Duryudana. Kula sagah sampun ngantos kok mbeta para Sata Kurawa. Nadyan Durna ijen tanpa ruwang nek ora iso bedah negara, ngleksanake wis didhawuhke anak Prabu Duryudana. Oh, samujenen go kula menika gurune wong perang. Nggih. Sapa sing ora ngerti karo Kumbayana? Sapa sing ora ngerti karo nom-noman kula? Nggih. Nom-noman kula menika satriya peng-pengan. Sapa wae sing tak tantang ora ana sing menang karo aku. Dasare kula menika rumite murite mboten sah kesusu. Ngenten iki carane nglucu niku ngenten iki. Nggih mboten tegese sampeyan niku kebablasan. Sapa sing ora ngerti Begawan Durna niku murid Begawan Rama Bhargawa. Sapa sing iso ngungkuli kadhejaning Begawan Durna? Nggih. Nah upama kula didhawuhi bedah negara, kula sago. Ning nek kudu mateni para Pandhawa, nuwun sewu. Nuwun sewu lho, Di. Mboten ages kula badhe selak dhateng kewajiban, kula menika nenggoni dateng jejering pendhita. Apa ora saru dinulu, apa ora mbebangeri asmaning Begawan Durna ing atase kula menika guru kok tegel karo murite. Leres ngaten menika Bapak Durna. Iki. Ing atase guru arep mentolo karo murite kuwi do nyono cerak nyono padha pestani yen to Begawan Durna kuwi le dadi guru. Ora ana nyatane. Le dadi pendhita, le putih ming serban karo kedune ning pambegane elek. Nah niku. Mangrungokke Dik Patih. Aja watoni somong sampean niku. Ning nuwun sewu, sakniki kula tak takon karo sampean. Mang takon waton ora ngel-angel. Sampean niku nayaka pundi? Lho, nayaka Ngastina. Tegese sampean ngiyup wonten pengayomanipun anak Prabu Duryudana. Sampeyan iso mukti teng Sukalima peparinge anak Prabu Duryudana. Sampeyan duwe apa-apa peparinge anak Prabu Duryudana. Saniki nek ratune dawuh karo sampeyan apa sampeyan arep selak? Mboten. Nek ora mang tandangi. Napa sing kula tandangi? Mateni para Pandhawa. Nuwun sewu, nek liyane oke. Lho. Durna kok ngangguke barang. Wayang niku sakniki bebas kok Dipati. Tangane basane tari-tari doradong. Ngoten. Baiklah. Kula sagah. Ning nek kon matane para Pandhawa, nuwun sewu kula mboten sagah. Oh, Durna. Wonten dawuh. Mrai ngaten cetha. Mrai jengandika Bapak Durna menika mboten lahir batin kaliyan ingkang putra ing Ngastina. Lahir batos, nggih, lahir batos. Mrai lahir batos ki menapa panjenengan mboten ngleksanake dawuhing Ratu Ngastina? Oh, lah menika, nggih. Menika geseh kaliyan batos kula, geseh kaliyan ati kula. Ora usah dadak nganggo digeseh-gesehke. Pun to, sampeyan nggih ngendika sakniki ngeten mawon. Pripun? Upama sampeyan ora gelem mateni, ning sampeyan anggere gelem ngandhake keringkiyane Pandhawa niku wis apik. Oh, ngaten. Nggih. Keringkiyane Pandhawa niku teng pripun carane mengke sing mateni liyane sampeyan. Nek sampeyan pun ngandhake keringkiyaning Pandhawa, le ajeng mateni niku gampang. Oh, lole, ora usah lole-lole. Pun gek omong apa anane kok lola-lole. Nggih, Dik Patine pancen kaya ngoten nggih anak Prabu kula sagah. Jernyatanipun Pandhawa menika wiwit alit kula ingkang gula wentah. Mila mboten apa aneh menawi kula menika mangertosi dhateng keringkiyanipun anak-anak kula para Pandhawa. Lah rak ngono. Kanthi sampeyan ngandhake kaya ngoten niku mung kari cancut Taliwonda mateni para Pandhawa. Bapak Durna sampun kados mekaten. Nuwun sewu nggih kula menika kepepet kok nggih. Nyuwun pangapunten nyuwun pangapunten namung keringkiyanipun kemawon jer keringkiyan menika dereng saged dipun tandha Pandhawa saged dipun pejahi sarana keringkiyan. Mergi nuwun sewu mati uripe manungsa menika mboten gumantung wonten ing keringkiyan ning gumantung dhateng panguwasaning Gusti. Oh ngaten. Nggih.
Kula borongaken dhateng Bapak Durna. Oh nggih, nyuwun pangapunten lho, Ger. Mboten dados menapa. Pripun? Mangkandhake. Nuwun sewu nggih, Depate. Nuwun sewu, Ger. Menawi jenengan dika anak Prabu Duryudana menika badhe mejahi para Pandhawa menika gangsal jangkep dipun pejahi. Mboten saged. Mboten saged. Ora iso. Pandhawa 5 nika kukuh bakuh. 5 dadi siji menika mboten iso dipisah-pisahke. Puntadewa, Werkudara, Janaka, Nakula Sedewa. Nggih. Nggih. Dadi niku ora iso dipisah. Ora iso dipisahke. Nek sampeyan ajeng mateni Pandhawa kok 5 kabeh terus dipateni, oh, lah mbok ya tekan puputing jaman ora bakal iso mati. Merga 5 niku manunggal dadi siji. Gegebenganing negara Ngamarta niku ya 5 cacahe. Lho. Wah, ngoten to. Nggih. Nek kudu mateni para Pandhawa niku ya diprail-prail. Tegese diprail-prail. Mbaka nyiji. Mbaka siji. Puntadewa dipisahke, dilungake ngalor. Oh, aja nganti dadi siji karo Werkudara karo Janaka. Terus Werkudara dilungake ngetan. Janaka dilungake ngidul. Dinepke. Oh, ngaten. Nggih. Terus Nakula Sedewa dilungake ngulon. Nek 5 niku diprail-prail, oh, Pandhawa mesti bakal tekaning pati. Puntadewa niku dilungake ngalor. Puntadewa niku nek pisah karo kadang-kadang ora ndek kekuatan apa-apa. Saya pisah karo pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Niku pusakaning Puntadewa. Nek pusakaning Puntadewa dipisahake karo Puntadewa, Puntadewa niku wonge ora tau nolak karo napa kemawon. Aja kok bondo donyane, nadyan nyawane dijaluk kanggo kabagyaning wong liya, Puntadewa niku pasrah. Ngoten. Nggih, dadi nek Puntadewa niku perkara patine Puntadewa niku ora angel, niku gampang. Nggih. Werkudara saka guruning Pandhawa niku mung Werkudara. Werkudara niku patine pripun? Werkudara niku patine aja dijak gelut. Merga Werkudara niku digdaya, ora ana sing nandingi Werkudara. Ning Werkudara niku kudu digathuke karo wong sing dipercaya karo Werkudara. Werkudara niku wedine siji karo wong tuane, loro karo gurune. Nganti kula niku dianggep bapakne Werkudara merga Werkudara le tuwajuh kalih Begawan Durna. Nggih. Saman kelingan to, Werkudara takon njegur segara? Nggih. Ya manut. Niku sing dawuh sapa? Nek ora kura Werkudara ora bakal gelem. Nek gandeng sing dawuh niku Begawan Durna sing wis dianggep bapakne, mula Werkudara gelem. Takon njegur segara golek tirta pawitra mahning suci. Nggih. Dadi Werkudara niku wedine karo wong sing dianggep tuwa, wong sing dituwake karo Werkudara. Harep Werkudara niku duwe kasekten sing tumpuk undung nganti sak gunung. Ning nek karo wong tuwa, karo sing dipercaya karo si Werkudara, Werkudara niku ora bakal wani. Ora Niki tenane. Nggih. Terus Janaka. Nah, Janaka. Kurawa ki dang apa urung-urung wis dang guyu ya. Kartomarma karo Durgempa meneng. Balang sandal saka kene. Janaka pripun? Janaka niku wonge pancen digdaya sekti kalintang jayaning perang. Wonge pancen ampuh kegila-gila. Mula Janaka niku ndang dadi pitataning jalma, unusaning titah. Janaka niku kondang dadi pelantanganing jagat. Lelananganing jagat. Oh nggih, Ding. Lelananganing jagat. Nggih. Dadi embane wong lanang ki ra ana liyane Janaka, ngoten niku. Nggih. Ning Janaka niki duwe keringkian. Keringkiane Janaka nek digathuke wong wedok pun Janaka niku mesti klepek-klepek ora duwe kekuatan. Ngoten. Nggih. Monggo Janaka niku paling seneng karo wong wedok sing cendik. Oh. Ngoten ta. Nggih. Sing kaya ora duwe bodi. Nggih. Ngisor dhuwur padha wae. Dadi nek diubeng-ubengke iki ngendi iki? Jur kirana kok padha wae, jur kirene padha wae. Ngisore endi dhuwure endi? Niku Janaka seneng banget. Oh, ngoten nggih. Mula Janaka niku kalahene karo wong wedok. Oh. Aja pati ayu-ayu, aja ayu-ayu banget. Nggih. Sing biasa mawon. Sing biasa mawon sing rada tuwa. Sing rada tuwa tur sing buntek. Nah, nggih. Sampeyan kok ngerti. Lah kula tau kembulan kok. Ngawur. Ngaten. Niku Janaka senenge ora jamak-jamak. Mula tetembungan Janaka niku gampang kesrimpet bebet kesandung gelung. Nggih. Pen pinten Janaka niku
Meh mawon tekaning pati. Ping pinten? Ping pinten Janaka niku meh mawon tekaning pati merga kesrimpet kalian kasuwisnaning wong wedok. Nggih. Nekula Sedewa niku wong ora duwe kekuatan. Niku mung talining Pandhawa. Oh. Niku bocah kembar niku ibaratnya kaya dene wong sing ngandhake nek wong kembar niku raga loro nyawa siji. Nggih. Raga loro nyawa siji. Patine pun tok anu Nekula Sedewa ya kudu bareng. Kudu dipateni bareng. Didu Kumbakarna. Nggih. Sirahe didu nek pecah kabeh mesti tekaning pati. Wah, lah kok sampean pinter. Nuwun sewu lho Dipati, kula ngaturke napa kula ngerteni bab Pandhawa. Ning nuwun sewu lho, Nger. Pejahipun Pandhawa ingkang mekaten menika kala wau sareng kula aturaken bab keringkianipun. Menawi petanganipun ing Bapa ing Saka Lima menika dereng paripurna sabab upamanya Pandhawa pejah menika nuwun sewu lancur Pandhawa, anak-anak Pandhawa ugi tasih seger, tasih gesang. Mila menawi mejahi para Pandhawa supados panjenenganipun anak Prabu menika saged nggayuh kabagyaning batin ugi kedah mejahi anak-anak Pandhawa. Babar pisan Bapa Durna kula aturi mblabaraken keringkianipun putra-putra Pandhawa menika mapan wonten ing pundi? Lah sisan Kakang Durna keringkiane anak-anak Pandhawa kuwi mapanen ing pundi? Ah, nek kuwi aku ora ngerti. Kok ora ngerti? Dereng wonten anak Pandhawa sing suwita kalih kula. Sedaya do maido. Pun kula kai formulir ya ora tau diisi. Ora gelem dadi siswaning Begawan Durna. Sajake wis duwe napa niku jenenge? Guru dhewe-dhewe. Dadi ora ana anak Pandhawa sing suwita karo Begawan Durna. Abimanyu ya ora, Janaka anu Gatotkaca ya ora, Antarja ya ora. Luwih-luwih Antasena nika nek liwat ngarep kula malah bandhem ing omah kula. Antasena pancen kurang ajar. Kula sek mulang barang terus jukuki krakal dibandemi. Mengke nek kula metu saking kelas mlayu njrantal. Antasena nika pancen keparat bocah siji nika. Nggih. Ayo anak ndugalku arisan. Nggih. Lajeng samangke saenipun kados pundi? Paman Harya. Ngaten mawon nggih. Panjenengan menika nggadahi pangwaos tumrap negari Ngastina, Wenang Murba lan Masesa. Ingkang wenang jenenge bor kawontenanipun para nayaka negari Ngastina menika panjenenganipun Nak Prabu Ngastina. Sinten ingkang kapatah sakmangke supados damel pejahing para Pandhawa? Miturut Paman Hari Sengguni. Menawi cara kula sing kudu nglakoni mateni Pandhawa ya sing ngapal bab keringkianing para Pandhawa. Dek Pate. Pripun? Sampeyan niku ngomong kok wah jan becak ranggo pelek niki. Apa jeplak ranggo utek? Kula wis ngomong to Dek Pate, ampun kula. Ah mboten, sampeyan nek ora iso mateni para Pandhawa, sampeyan nek ora gelem gawe Sarnapati ning para Pandhawa, nuwun sewu, dianggep kemawon nggih. Lair ceciklu wonten negari Ngastina, ndedheple wonten negari Ngastina. Ning batin ngemuli karo para Pandhawa, ketok loreke, ketok gedhoane nggih. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka. Nalindra marwa sing sang Katri gumulung mangrembak Katri gumulung mangrembak ing wadya Kurda kurareka giri-giri Durna Bapa Prambahan Durna kula wonten maring adawu Ger kula mboten etang-etang menapa panjenengan menika punden nyatanipun panjenengan tasih nggih wonten ing sandhap pepadanipun Alendra Ngastina menapa sampun paduka ngendikaken samangke
Kula ngaturaken panuwun bilih samangke sampun wonten trontong-trontong sulaing pepadang manahipun ingkang putra Ngastina. Namung kula suwun menawi hamba bantu dhateng manahipun ingkang putra sampun ngantos ketanggungan. Kula suwun dipun babaraken sepisan kemawon kula nyuwun Bapa Durna saged damel srana pecahing para Pandhawa. Kentas waluh gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Oh inggih nggih. Menawi sampun dados dawuh paduka jer kula saya ana tanpa guna namung nuwun sewu lho, Ger. Mboten saking astanipun Begawan Durna anggenipun kula badhe mecahi para Pandhawa namung kula badhe ngaturaken putra seswa kula. Wah iki. Ha iki apa? Senengane kok mentahke wong ngomong-ngomong. Kula niku ming mantepke sampean. Mantepke pripun? Merga bola-bali sampean gunakake putra siswa niku ya ora kelakon. Dik mate giri lusi jalma tan kena kinira. Jagat menika owah gingsir. Saiki ora sesuk dudu saiki. Tegesipun wingi-wingi anak kula murid kalah kalih para Pandhawa ning sagedhakan niki ning anak kula siswa menika mangke kalah karo para Pandhawa. Oh, ampun nganti sampean ngakoni nek to Begawan Durna menika nujum negara Ngastina. Niki omongan sampean dhewe. Bapa Durna kula triparing dawuh. Seswa kula saking negari Guwa Kerata. Inggih menika wujudipun yaksa ingkang namipun Dedya Kaladura Dahana. Anggenipun badhe kula semanaken samaduka anak Prabu Mugya samangke sagah damel srana pecahing para Pandhawa. Sampun ngantos kandhek wonten ing pangandikan ing ketaka babar dados pakarti. Nun nggih, Ger, nun nggih. Ngestaken dawuh, Ger, kula Dahana. Aja suwe-suwe nggon mapan nang kono gila dikersakake sowan dening anak Prabu Duryudana bakal entuk gawe lan nampa kewajiban, Ger, anakku cah bagus.
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ganggeng awita dencengan Bawa Durna bapa ing Sukalima wonten maring adawuh nggih. Menapa menika siswa panjenengan Sangger Garingguwa Kirata namipun Guru Tahana. Oh inggih. Menika anak kula murid pun Guru Tahana. Ger Guru Tahana wonten dawuh bapa penemban. Oh beja kemayangan. Denengken mun tak kanthi sowan ana negara Ngastina iki mau ndak aturake marang anak Prabu Duryudana malah kowe entuk kanugrahan bakal nampa kewajiban saka anak Prabu Ngastina. Aja nganti lirwa ing sesanggeman ya, Ger. Niki ngestaken dawuh bapa menemban. Weh, lah kok duwe murid wujud buta kaya ngono. Pripun, Dik Pate? Delok dedeg piadeke wis iso di ngerteni yen to Pandhawa mesti bakal kalah karo Guru Tahana. Niki nek kon ngadeg dedeg piadeke padha karo Werkudara. Nggih. Pun ampun kuwatir. Pun entuk pinten sasi le Suwita teng Sukalima. Lagi wingi daftarke. Lho lah kok wis diaku murid kok wis dijokke ning pabaratan. Sing jeneng murid niku kudu iso misulake suwijining dharma bekti karo Bapak Guru. Nek nganti Guru Tahana niki mengke iso mateni para Pandhawa, apa ora jeneng ngangkat marang derajating guru. Ternyatane guru menika ugi sinebut tiyang sepuh. Mikul dhuwur mendem jero karo jenenge wong tuwa. Oh nggih, syukur. Ya muga-muga iso menang mungsuh Pandhawa. Nggih, Dik Patih. Nek tak sawang kok kayane ora. Mbok ampun ngempukke watu ngatoske banyu. Sampeyan iku senengane ora percaya kalih kula. Pun monggo kula caosi kamardikan sami rembagan wonten mriki. Kula tak meneng mawon. Syukur kowe. Anak Prabu malah duka kaya ngono. Nggih, nyuwun pangapunten nggih. Guru Tahana wonten timbalan sinuwun. Padha kanthi raja sapraptamu. Tansah pinayunganing kawidadan liring Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk diweji ndak tampa ora liwat pangestu Tambanana. Kula pundhingga jimat pariping dayanana ing kasantosan. Apa bener kowe Suwita marang Bapa Prambadurna? Nggih, kasinggihan mekaten. Wonten menapa sinuwun dinejeng andika nimbali dhateng pisuwanipun ing abdipun Guru Tahana. Guru Tahana wonten dawuh jroning pirembugan madaning Datulaya iki krembug perkara patine para Pandhawa. Monggo wis marambah makaping-kaping ingsun gawe srana karti sampeka supaya Pandhawa tekaning pati parandene gagar wigar tanantuk karya. Mula wektu dina iki dawuhe Bapa Durna ngendikake yen to duwe murid anyar ingkang sanyata Dibya Surasekti kalintang jayaning perang ingkang bakal diajokake ana ing pabaratan tegese duwe kewajiban kudu cilik mbondo para Pandhawa gedhe kawipati ning Pandhawa. Apa kira-kira kowe sagu? Nuwun sewu sinuwun sagah dereng kinanten selak mbok menawi saged.
Nanging gandeng menika dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdipun Guru Tauna namung sendika ndederek kersa paduka Gusti kula sanata ing Ngastina. Yen to pancen kaya ngono aku ngaturake panuwun ingkang tanpa kepindhan. Inggih, mboten dados menapa. Namung mugi andadosna ing kawuningan saderengipun menapa kepareng kula badhe munjuk atur. Kowe bakal matur apa? Nuwun sewu sinuwun. Kula sampun mangertos miturut pangandikanipun Bapa Guru kula, Bapa Durna. Pendak-pendak Gusti kula ing Ngastina ngawontenaken pasewakan boten wonten ingkang rinembag kejawi amung pejahipun para Pandhawa. Namung sabab menapa to jeng andika Gusti kula ingkang sinuwun menika boten nate kasembadan damel pejahing para Pandhawa. Boten perkawis Pandhawa menika digdaya menika babar pisan boten. Boten perkawis Pandhawa menika kinayoman dening dewa menika ugi boten. Namung wonten sababipun. Sababe apa? Sabab nuwun sewu. Panjenengan anggenipun paring pangandikan bab pejahipun para Pandhawa lan damel srana patine Pandhawa menika boten mawas tuwin boten ningali dhateng gelagat lan pasemon. Tegese piye? Nuwun sewu. Ngastina menika ngibarate kados dene glugu ketelusuban wuyung. Ketingalipun membo-membo dados pengayomanipun negari Ngastina. Ketingalipun dados sesepuh negari Ngastina. Nanging nuwun sewu sinuwun, batosipun sumendhe dhateng para Pandhawa. Batosipun ngayomi dhateng para Pandhawa. Nadyan pendak dinten sowan dhateng negari Ngastina. Ngaku menawi dados pengayomanipun negari Ngastina. Nanging sejatosipun batosipun tansah mayungi dhateng para Pandhawa. Inggih tiyang menika ingkang dadal karti sambekanipun anak Prabu Ngastina. Wekasan pendak-pendak damel pejahing para Pandhawa mboten nate kasembadan. Mila menawi tiyang menika tasih lenggah wonten ing mriki, nadyan kados menapa karti sambekan ingkang paduka ginakaken mboten badhe kasembadan damel pejahing para Pandhawa. Alit Priyagung menika kedah kesah saking negari Ngastina agengipun sampun ngantos dipunaken menawi menika sesepuh negari Ngastina sinuwun. Panus maning jajalanat swertane bawana iblis lanet. Walah dalah. Ora melu-melu apa-apa lah kok disinggol jenenge Baladewa parat. Guru Tauna. Ora sandadak kowe ngucap sing werna-werna. Aku wong gerang, aku ki wong tuwa. Sing jeneng wong tuwa kaya Baladewa iki ora sandadak mbok rasani, mbok balang liring wae aku wis krasa. Nanging ngucapmu ngenco mangdeleming ngandar-andar ngendukur. Kowe ngandhake yen to Ngastina kene ana glugu ketusu banduyung. Ana wong kang dedeple ning negara Ngastina nanging batin ngayomi marang para Pandhawa. Aku tak takon karo kowe. Kowe siswaning Begawan Durna kowe mapan ning Ngastina lagi wingi sore lah kowe iso ngucap kaya ngono kuwi kowe pawitanmu apa? Dasarmu apa iblis? Pawitanmu apa? Dasarmu apa? Mokal kowe ora ngerti yo. Nata Mandura Prabu Baladewa iki lair batin nggone ngayomi marang para Sata Kurawa. Pendak-pendak aku dikanthi rembugan patine para Pandhawa pamrihku aja nganti kelakon. Merga Pandhawa kuwi adikku, Kurawa kuwi adikku. Aku ki kadange tuwa pengen adi-adiku do rukun, lah kok malah ana wujuding buta ing ngecomlang, deleming kaya grojogan ucape nyalahke karo Baladewa. Yen pancen kowe arep ngluput marang Baladewa, saiki ayo tak tanting regane atiku. Nek kowe iso ngandhake ento Baladewa ki panjal maning musuh, yen to batinku ki ngayomi marang para Pandhawa. Dasarmu apa? Lan apa wadanmu apa alasanmu apa kowe matura? Yen kowe ora iso kemecap apa kelakon ana wujuding buta kanggo keset dase nang kene. Ora tauna. Semeneh iki nek omong ki diati-ati. Oh, kowe omong kaya ngono kuwi ora-orane ngembet karo keslametane burumu Begawan Durna. Dikira aku ora ngandani karo kowe, dikira aku ki ora nuturi karo kowe. Ayo Gage, wangsulan. Gage wangsulan. Apa kira-kira Baladewa ki nek mamrih marang katentreman, mamrih karo kerukunan, kerukunane Pandhawa lan Kurawa kleru. Ya ngono apa piye?
Apa kira-kira Baladewa kene kepengin nyawang adi-adiku do rukun aku kleru. Aku kleru ngono apa piye? Upama tok klerokke cetha yen kowe suwijining yaksa sing wis pinger kiblatmu. Kowe ora ngerti marang karukunan, kowe ora ngerti marang katentreman sing tok oyak. Nggonmu kepengin entuk derajat pangkat sarana kowe ancek-ancek marang jenenge Nata Mandura Prabu Baladewa. Yen pancen kowe sago materi para Pandhawa, yen pancen kowe sago materi anak-anak Pandhawa gage tak sawang. Kowe ora iso materi Pandhawa, ora iso materi anak-anak Pandhawa, tak goleki, tak longgo nenggala cocotmu parat kowe. Pripun Kakang Dirna urung-urung kok gawe masalah. Gorodana ki pancen sok aneh-aneh kok senengane. Kowe iki tak dhawuhi menawa supaya nampa timbalane anak Prabu Duryudana ki nek didhawuhi terus sendika ngono wae kok dadak ngrembug glugu barang. Glugu ngembleki cengalmu ki papiye? Mboten kula namung matur menapa wontenipun Bapa Peneban. Prabu Baladewa menika sayekti lair wonten Ngastina nanging batin wonten Pandhawa. Perkara anak Prabu Baladewa kuwi pambegane kaya ngono iku ora sambok rembug. Kowe ora ngerti to? Anak Prabu Baladewa ki pambegane piyaine dosa kau. Yen kena rembug sithik wae kecocok atine banjur duka-duka kaya ngono kae. Mengko yen wis duka kaya ngono kae, sing diluputke ora meng kowe, ning aku. Aku mesti diancam. Ketoke niki wau nggih pun ngoten niku. Teng mburi niki wau sadurunge maju pun ngunekke Gorodana menika pendhita buta ya telek anake murite pendhita ya dapur kaya ngono kok jejeki karo mlaku ngenten niku. Tenane, Dik? Nggih. Sampeyan niku medan-medani kula. Weh, mbok kula niku ora tau goro. Kula niku wong tuwa nek goro dosa. Wah, sampeyan kok ngerti dosa. Sampeyan niku ora tau percaya karo dosa kok. Yakin muni ngoten niku. Oh, ngandel ora Gorodana kuwi senengane kaya ngono kok. Yen pancen apa sing dadi gunemamu bener, malah kepara dina iki. Yen pancen Koko Prabu kuwi ora lair batin ana negara Ngastina, Gorodana. Sapa wae sing ora lair batin karo Duryudana wajib mbok bondo tangane mbok krincung sikile. Menawi mekaten menapa dipun lilani kula ugi badhe ngrangket Prabu Baladewa yen Koko Prabu lair ing Ngastina batin ing Pandhawa tegese kuwi wonge Pandhawa kuwi mata pitayaning Pandhawa wajib mbok rangket. Lah dalah iki nanging ngaten nyuwun pamit bidhal kula benjang menapa kesaguhamu mung kandheng ning pangucap ora kababar dadi pakarti ora ana nyatane. Kowe tekan negara Ngastina tak tugel gulumu tak pajang ning alun-alun. Nyuwun pamit tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Gorodana.
dawuh, Ger. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Boten ketang dereng wonten nyatanipun nanging manah kula radi tentrem, radi ayem. Awit sampun wonten ingkang wantun badhe damel pecahipun para Pandhawa. Oh, inggih. Namung mugi-mugi sedaya ingkang dipuntindakaken dening Guru Hatawana saged to numusi lan saged kasembadan nggih, Ger. Nggih, kula sumanggaken. Paman Haryo Wonten dawuh. sampun ngantos jengandika Paman Haryo lenggah wonten Garing Astina Kepareng Paduka anak Prabu Budanapa Wadyabala Sata Kurawa jampangi lampahing Guru Tahuna. Nun inggih. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bawadurna, Wonten dawuh. kula kanthi manjing sasana pambujanan. Sasana pambujanan menika menapa, Ger? Sasana pambujanan menika sasana papan pambujanan menika dahar. Oh, maem. Inggih. Monggo kula dherekaken. Anggere muni ngono kok les regep. Miturut ambunipun kok soto menika, Ger. Inggih. Keremenan kula. Syukur. Sami. Sami sampeyan tau guling ya seneng, soto ya seneng. Napa-napa niku waton kalal. Nggih. Kartowarma wonten timbalan ing kadhau budana kang padha sibeng sun kundur kedaton non paramadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ra ana dawuh maneh Dimas Kartowarma. Purna gatining marangkilan salsa kundung kedaton jeluk saking gambar keturun kerampit gambaran gading kadheranken sanggaring para mbancet dimanggung ketanggung Joko Paloro ing samya ngampil upacara ing Keprabon. Kawis tinggal saking Mandura kadya gegebiaran tindaknya Sri Nararata wau.